Umahe keramikan, duwe vario, TV-ne gede, ning kok entuk bantuan, jebule diteliti sedulure pamong. Ah, kasing tepuk tangan melarat tenan nggih bocah kae. Wong lanang niku lak ngopi terus di tangane enek rokok niku mesti kenek ditengeri wong kuwi lagi bahagia. Meskipun pikirane niku mikire neko-neko. Betul. Wayang nggih kulit apa, Pak? Yo kebu kena, sapi yo kena. Lah sebabnya apa kok kulitnya kebu? Lah lek kebu kan kuat, ditatah yo penak. Lek kulit kambing ben lemes. Yo ora kuwi. Apa? Sebabnya apa kok kulitnya mesti kebu karo sapi? Lah sebab diganti kulit kacang, Pak Do. Kuwi dike perang cepol kabeh. Ya masuk akal, Bro. Aman bro, wong metengi sing gede apane Pak? Oh ya wetenge no. Kuno. Loh, wong meteng sing gede apa ya mesti wetenge to, Mas? Niku wis kuno. Oh. Anu, aku melok jawab iki. Ayo nek kowe ro. Ngeten, Pak. Nek mentenge kleru. Oh. Berarti bokonge. Ya ora, Ora kita sowe kok. dudu salah. Salah. Lah nek wong meteng segede apa nih? Katoke. Kok iso kathok? Oh iya. Dadak wong metengi nggone kathok legging kaya permen sunduk. Ya ora. Kelahiran piro? Karo Yuda tuwek ndi? Tuwek kula. Jangkrik tuwek aku. Tak tapuk lambemu tenan lho. Umurmu yo pira? Kowe kelahiran tahun pira? 82. 82 wong aku 85 kacak 3 tahun karo aku kowe iki. Akeh 85 karo 82 iki goblok. Lucah cengok ngomong ae. Kono kelahiran piro? 82. Kowe kelahiran 85. Saiki 85 karo 82 akeh ndi wis. ya akeh 85. Lah iya berarti kan tuwek aku lho, Bos. Ora perkara ake-akean celuk kowe. Kowe upama Jumatan banjur sapimu ucul kowe piye tindakan? Loh, yang Jumatan sik no, Bos. Ya sapimu ngebyong tanduran. Tonggomu nesu, gacok gegermu kowe. Ya sapine dijikok sik terus akeh Jumatan. Jumatan wis selak bar. Kowe jane nyapa to sapi ucul yah mono ki lho nyapo. Apa payen? Sampe kita kok yo nyeleneh. Ora kok nyeleneh. Liyane dina Jumat yo akeh dina liyane lho. Moko Jumatan mau arepe diwiti sembayange kira-kira kurang 5 menit 5 sampai menit ucul. sapine ucul. Lah iya. Jajanmu piye? Yo mbok kowe. Lah apa kleru kok sampean kok. Lah pene Jumatan sik Saiki sapine takono Yuda. Ora iso. Jajal awakmu jajal. Lah nek iman iki kaya aku. Umpamane tak tekoki Ya. dina Jumat sapimu Jumatan. Halo. Aku kok aku. Sorry, dina Jumat awakmu Jumatan. Ya. Lah terus sapi muncul apa sing kudu mbok lakoni, Dik? Tetep budal Jumatan sik. Sapimu ngebyong tanggurane tanggamu bongko kowe. Sing duwe sapi sapa, Lho, Sapine sapa wong aku ora duwe sapi kok sapi ucul. kowe ganti. Kacang kowe. Kowe ganti to? Ora duwe kok. Tukono to Pak cilik-cilikan ngono bisa ucul. Angel kowe iki angel momen karamu ya. Tuku peci nyang pasar Ngrambe, tuku sulak nyang pasar Sine. Nggonku majirung patek suwe ning wis krasa ngelak aku tak